شيئا. الله إن جنه إن بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفاتهم الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam wa kafa bihima ni'mah wa ja'alana min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa azim wa karrim wa majjid wa takarram wa tahannan ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad ibni Abdillah miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bitawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ja'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Amin ya rabbal alamin. Ingkang kula hormati bapak-bapak, ibu-ibu jamaah salat subuh Masjid Al-Ansar ingkang mugi kula panjenengan sedaya mugi-mugi angsal ridha rahmat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, saat ini kita masuk di bulan Rabiul Awal, tepatnya tanggal kali nggih, tanggal 2 Rabiul Awal, bulan yang menjadi mulia karena diwujudkannya di dalamnya baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga bulan di mana menjadi cikal bakal daripada munculnya agama yang kita cintai, yaitu agama Islam. Maka hendaknya kita berbahagia, gembira ketika menyambut datangnya bulan Rabiul Awal. Sebagaimana panjenengan ketika ketekan bulan Ramadan seneng mau mboten? Seneng. Ketekan bulan Ramadan seneng. Maka dawuh Kanjeng Nabi, man fariha bidukhuli Ramadan haramallahu jasadahu ala niran. Sapane wong sing atine bungah oleh ketekan bulan Ramadan, Allah haramkan jasadnya atas api neraka. Bulan Ramadan, kinten-kinten nek mboten Kanjeng Nabi mboten diwujudaken, mboten dilairaken, saged kula panjenengan kenal Ramadan? Mboten saged. Kenal nuzulul Quran? Boten saged. Maka Allah Subhanahu wa taala sampun dawuhaken di dalam surat Yunus ayat 57, "Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu." Katakan, wahai Nabi Muhammad, dengan karunia Allah dan dengan rahmatnya dan dengan hal tersebut hendaknya kalian berbahagia. Kira-kira karunia Gusti Allah sing paling gede, rahmat Gusti Allah sing paling ageng napa? Diwujudkannya, dilahirkannya nah Kanjeng Nabi Muhammad. Falyafrahu, hendaknya kalian berbahagia. Abu Lahab mawon, pamane Kanjeng Nabi, nalikane kelahiran Kanjeng Nabi, budaknya yang bernama Thuwaibah al-Aslamiyah memberikan kabar gembira kepadanya. Bahkan Thuwaibah termasuk seorang perempuan yang dipilih oleh Allah untuk menyusui Kanjeng Nabi. Abu Lahab seneng, bungah oleh kelahirannya keponakan ini. Itu pun tidak dilupakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka setiap hari Senin Abu Lahab diistirahatkan dari siksa api neraka. Dalam kitab Misbahul Dalam Syarah Aqidatul Awam, apa yang dilakukan Abu Lahab? Abu Lahab istirahat dan dia ngemut jari jemari ini. Keluar air susu dari jari jemari. Barokane napa? Seneng, bungah waktu kelahirannya Kanjeng Nabi. Maka pertanyaannya, bagaimana dengan orang yang iman kepada Kanjeng Nabi Muhammad kemudian berbahagia, bergembira dengan datangnya bulan kelahiran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Ya, bagaimana dengan orang mukmin? Dalam kitab Diyaul Lamin, fa kaifa bimu'minin bi farhatihi, ya, dengan kemuliaan Nabi Muhammad. Bagaimana dengan orang mukmin yang bahagia? Makanya saat ini lagi viral nih. Wabah yang zaman status, ya, tidak membutuhkan dalil yang sahih untuk memperingati maulid. Yang dibutuhkan adalah hati yang sahih atau hati sing bersih. Ya, itu betul itu. Ya, maka bulan ini mari kita wujudkan, kita ungkapkan kegembiraan, kesenangan hati kita sebagai tanda syukur, tanda matur suwun dumateng Gusti Allah krana kula panjenengan dijadikan bagian daripada umat Kanjeng Nabi Muhammad. Ya, alhamdulillah. Kita masuk ke dalam halaman 81. Sampai pundi niku? As-su'batur rabi'atu wal khamsun. Cabangnya iman yang ke 54. Napa niku? Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekh Mu'allif rahimahullah wa nafa'ana wa bi ulumihi fid dharain, amin, radhiyallahu ankum. Iku wirang ing Allah Subhanahu wa taala. Wis ngendika Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al haya'u minal iman. Ana dene wirang iku saking iman. Ngendika maneh, padha wirang sira kabeh ing Allah kelawan hakil haya. Moko matur ba'dus sahabah, kula inggih wirang ing Allah. Moko mengendika Kanjeng Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ana dene sak temene wong kang wirang ing Allah lawan haqqil haya iku moko arep ngreksa sira sirae serta sak pang napa niku sak pemangkune sirah lan arep ngreksa wetenge serta sak pemangkune weteng lan arep ngreksa farjine lan ngreksa sikil lorone lan tangan lorone lan arep elingo mati lan eling bakal besok bakal napa bosok ing dalem kubur. Lan sapa-sapa wonge ngarepaken akhirat moko tinggalo paes-paes napa penguripan dunya lan arep milih akhirat napa niku napa ngarekaken ing dunya. Nah, ini kita masuk cabangnya iman yang ke-54. Napa niku? Iku wirang ing Allah. Napa wirang niku? Isin. Ya Allah, niki bab jero niku. Bab jero niki. Ya, isin dumateng Gusti Allah. Ketika kita aib kita diketahui oleh orang lain, maka kita menjadi malu. Padahal orang lain itu hanya tahu sedikit tentang aib kita. Isin, dingklu, gini betul. Coba berita kriminal rata-rata dinapakaken raine ditutupi terus dingklu. Kenapa? Napa ini? Isin. Itu padahal satu aib. Bagaimana dengan kita? Zat yang menciptakan kita Gusti Allah. Eruh prejengane lahir batin njaba jero luar dalam atas bawah kiri kanan apa meneh tahu semuanya. Tapi kita itu bosone napa nih? Gak iso move on, apa move on ah? Gak iso move on isin nang Gusti Allah. Maka kita itu perlu meneng-meneng iku lungguh dhewe ya, entah jenengan waktu tahajudan, entah panjenengan mantun maca Quran, lungguh dilu meneng dingkluk, terus kita merenung. Aku iki wis kadung diciptakno dadi menungso. Terus tujuanku di urip iki apa? Lan tujuan uripku apa? Itu perlu kita merenung. Iya yo wis kadung dadi menungso. Iya yo pemene dadi wong Islam, dadi umat Kanjeng Nabi. Tujuan urip kuwi kok ngono apa? Ya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah diciptakan jin manusia kejaba untuk apa? Ibadah. Apa artinya ibadah? Ngawula. Apa artinya ngawula? Ngawula mengabdi. Atau dalam kitab Risalatul Busyairiyah. Itu illa liya'budun itu ditafsirkan illa liya'rifun. Tidaklah diciptakan jin dan manusia kecuali untuk mengenal Gusti Allah. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Kalau kita kemarin ngaji di Jamek sama Abu Ya Hasan, nah, ya'tiyakal yakin itu artinya apa? Sampai mati. Sembah Gusti Allah pangeranmu sampai apa? Datang yang namanya kematian. Maka isin nang Gusti Allah niki pancen yo abot yo angel. Kula panjenengan luwih isin kali niku lho. Kalian apa? Mboten lho. Luwih isin karo CCTV. Gini mboten? Ayo coba lek wong mlebu masjid gak ero CCTV. Apa? Waduh, lek bareng ngerti none. Waduh, gak sido. Gitu mboten. Ojo maneh kok kate bongkar celengan. Wirawiri ngalor ngidul ndelok ngene-ngene. Pertama gak ada CCTV, bareng ada CCTV marono. Loh, tibakno ono kamera. Nopo Indomaret. Apa kok gak wani njumuk? Ini bener. Padahal karek enak ngenten ya. Kok gak wani? Ono apa? Isin karo CCTV, padahal kita nggak tahu sapa CCTV ini iku mati. Maka al haya minal iman. Isin nang Gusti Allah niku bagian daripada iman. Ya mungkin-mungkin ati kula panjenengan saged urip isin dumateng Gusti Allah. Karena CCTV-nya Gusti Allah di mana? Kalau tang ngerti jenengan. CCTV kuwi ini. Napa? Panas. Senes. Undi CCTV ini. CCTV ini Gusti Allah ana loro. Undi. Niki. Nggih. CCTV ini Gusti Allah undi. Niki. Dua mata itu CCTV-nya Gusti Allah. Jadi apa yang kita lihat itu mlebu nang memori yang besarnya pirang gigabit loh, pirang tera nih. Ya. Jadi kameranya itu ini. Ya, rekam. Maka ya Allah, ketika kita bahas masalah isin nang Gusti Allah, isin dhewe. Napa? Karena kita belum bisa malu dengan sebenar-benarnya malu kepada Allah. Guru maning isin nang Kanjeng Nabi. Ya Allah. Isin nang Kanjeng Nabi. Lho Rasulullah itu lo tahu kelakuan umate setiap hari Senin dan Kamis Kanjeng Nabi dilapori. Kanjeng Nabi umate panjenengan tahu semua. Berapa miliar umat Kanjeng Nabi tahu. Bahkan Rasulullah itu lo tahu mengenal umatnya itu, tahu apa, tidak hanya namanya Kanjeng Nabi lo, jenenge umat kabeh lho Kanjeng Nabi. Bahkan nama orang tuanya tahu. Saya pernah melihat satu video singkat Habib Mundir Al-Musawa. Kita sudah tahu, sudah ma'ruf kalau Habib Mundir itu adalah julukan beliau Sultanul Qulub, Rojone ati. Ya. Magnetul qulub apa itu? Kenapa? Beliau adalah orang yang hampir setiap hari itu bertemu Kanjeng Nabi. Mungkin ketika beliau masih hidup, orang mungkin gak pati apa, halus ini. Yang membuktikan apa? Saya bertemu dengan Rasulullah, beliau mengatakan, ya Rasulullah, saya mengatakan, ya Rasulullah, kula kangen kalih panjenengan, kepingin ketemu kalih panjenengan. Apa kata Rasulullah? Ingat, kamu akan ketemu aku sebelum umurmu 40 tahun. Nah, itu lama beliau mimpinya itu. Dan terbukti mendekati umur 40 tahun beliau sedo. Baru orang itu benar-benar keyakinannya itu gak 100, 1000%. Beliau pernah menceritakan ketika itu, saya melihat videonya ini suaranya nggak begitu jelas karena direkam tahun berapa itu, maklum HP-nya HP jadul ya. Itu beliau ngelayat kru yang masang bendera umbul-umbul meninggal dunia dan Habib Mundir tidak tahu. Beliau baru tahu setelah jamaahnya ini atau krunya ini dimakamkan. Maka beliau datang ke Sarean dan beliau bercerita di sana dan beliau menangis. Ya, beliau ditekani Kanjeng Nabi, wahai Mundir, tahukah kamu tahu itu ada jamaahmu yang meninggal dunia. Dia yang bagian masang umbul-umbul mengibarkan. Kaget Habib Mundir. Maka beliau bertanya, ya Rasulullah, bagaimana engkau tahu? Sedangkan aku yang khodimnya tidak tahu. Apa kata Rasulullah? Wahai Mundir, jangankan satu orang, semua jamaahmu aku tahu. Saya tahu namanya dan saya tahu nama orang tuanya. Nangis Habib Mundir. Ya Rasulullah, saya sing khodimul majlis tidak tahu satu persatu daripada nama jamaah saya, sedangkan engkau tak tahu. Ya nangis sesenggukan itu Habib Mundir Al-Musawa. Maka siapapun yang berjuang untuk menegakkan li'ila kalimatillah, untuk mensyiarkan agama Kanjeng Nabi Muhammad, mereka-mereka adalah orang-orang yang dikenal oleh Kanjeng Nabi. Wong sing bladus lho dikenal mbek Kanjeng Nabi. Pemenang sing taat. Nah ini ki kurung isin nang Kanjeng Nabi Muhammad tahu. Maka ketika setiap Senin dan Kemis, ketika Kanjeng Nabi dilapori akan amal umatnya, ketika dilapori kok isine api-api, senyum Kanjeng Nabi, ndonga. Ketika dilapori kok kelakuane umat kok begedut, nangis Kanjeng Nabi. Terus dijalukna sepuro. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ya Rasulullah. Nah ini kalau membeli belajar nih, saya biasanya belajar itu suwe, ya, mungkin sak jam. Kemarin saya belajar, saya baca, mboten saged dangu. Napa? Iki bahasane abot iki. Sampai ibu budal rasa. Maksudnya, ya Allah, saya mau ngaji bab ini, bab isin nang Gusti Allah. Sedangkan ini bab yang berat. Masuk ati diloncati bab. Wis bismillah wis. Ya, pikiran. Belum lagi kita malu kepada Rasulullah. Belum lagi kita malu kepada diri kita sendiri. Awake dhewe kula panjenengan ketok apik, Krono aib-aib kita ditutup oleh Allah. Ya. Ojo meneh wong liya, jangan. Seandainya istri kita, anak-anak kita tahu aib kita, ya no begitu. Ini ya. Saya dulu pernah ngaji. Kebetulan guru kami itu orangnya Masya Allah. Jadi setiap muridnya yang ngaji suruh masuk kamar, dicepakno cermin waktu itu. Mlebu kamar, kamarnya dipetengi. Ya ono cempluk. Baca ini. Baca ayat kursi. Terus baca Qul ya ayyuhal kafirun. Habis baca ini diem pandang cermin. Mlebu niku, Pak. Siduk-siduk nang kamar. Metu nangis. Metu nangis. Metu nangis ningkluk kabeh. Ditanya sama beliau, apa yang kamu lihat? Ningkluk kabeh nangis. Kan sing wani ngomong. Apa yang kamu lihat? Ngomong. Kamu lihat apa? Lihat anjing. Kamu lihat apa? Lihat babi. Kamu lihat apa? Wajah ini kok retak-retak. Waktu saya lihat wajah ini retak-retak kayak niku lho. Tahu sawah, nggih. Sawah sing mari ledok morono kena panas nangis. Katanya beliau, ya iku wajah sing bendina tak delok lek awakmu ngaji ku ya. Ya itu yang mbahne bojomu lek ngerti kon koyo ngene, gak kira gelem. Ya katanya beliau, kon gak kira gelem kon bojomu kira gelem dikeloni. Ya, nangis semua. Ya ini, itu yang kalian lihat bermacam-macam di wajah kalian, itu adalah yang dominan di dalam diri kalian. Moro sak jeke niku macam-macam. Iku sing wajah kiri iku. Iku senengane nggodhoi wong wedok di dalan-dalan. Ono ngene iki jenggong. Wajah babi dan seterusnya. Ya Allah. Memang itu ada amalannya itu. Ya, ada amalannya. Ya, paling nek diijazahi jenengan gak wani. Dadi kok kon ngoco delok dipendelengi sing suwe. Atau kalau tidak mau tidur dibaca, nanti mimpi kelihatan. Ya, makanya kenapa para wali kadang pakai kacamata ireng. Habib Abdullah Bil Faqih itu diceritakan ketika Jumatan pernah masuk ke masjid jami itu zaman semono lho. Ketika sampai depan pintu gerbang apa? Balik beliau. Bib, kok balik Bib? Balik mulai. Balik. Lho Bib, gimana? Kacamata dicoplok. Dikekno murid delok niku. Loh, kok binatang kabeh sak masjid. Nah, kan syarat wajib termasuk rukun Jumatan apa? Syarat wajib 40 manusia apa binatang? 40 manusia. Lagi hewan kabeh. Ono sing kerbo, monyet, macam-macam. Balik. Nah itu memang yo wali ya. Makanya nggih kacamata ireng. Cek napa? Cek gak gitu. Ya. Kadang ono wali niku sing rokokan ngebes ngarepe wong akeh. Rokokane gak koyo rokokane jenengan santai. Rokokane iku kok wong bingung. Mati sumet maneh, mati. Kenapa? Karena rokokan ini dalam kan makruh. Rokokan dalam rangka apa? Nutupi ini lho. Cek gak ketok. Awake dhewe cok karek pola-pola kacamataan ireng. Kacamataan ireng ki apa? Gak ketok awakmu ngene. Iku gaya iku. Lah itu. Maka bahas bab malu itu malu sendiri kita. Kenapa? Karena kita belum bisa malu dengan sebenar-benarnya malu kepada Allah. Ya. Maka kita kelihatan baik itu karena apa? Aib-aib kita ditutup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, koyok kelambi ini lho, Pak. Kula panjenengan iso pede mlaku nang ndi-ndi krana napa? Kelambian. Coba mudo. Bu. Coba mudo wani ya mlaku di pasar. Enggak wani. Mesti golek apa? Misale gak ono tutup apa ae. Bisa ono tempat sampah ya ditutup gitu. Ono godhong gawe tutup. Makanya kadang kenapa orang itu bisa melakukan hal-hal yang di luar batas hanya untuk menutupi aibnya. Nopo? Orang itu kadang untuk menutupi aibnya melakukan dosa yang lain. Contoh, menutupi kebohongan satu dengan kebohongan yang lain. Wedi ketemon, korupsi misalnya. Akhirnya apa? Berbohong dengan kebohongan yang lain dan bahkan melibatkan banyak orang dan seterusnya. Nah, ini mugi-mugi ya kita bersyukur kepada Allah kita masih ditutup aib-aib kita. Maka ketika kita dipuji, dielem, ana dongane niku. Alhamdulillahilladzi dhaharal jamal wa sataral qabih. Segala puji bagi Allah yang menampakkan keindahan dan yang menutup napa? Kejelekan. Ojo enak-enak jenengan lek dilem wong. Sampeyan iki masyaallah. Ya, langsung iya anjene sapa aku. Waduh. Ya. Wonten tiyang sombong. Ya, wonten tiyang sombong. Sopo aku? Kon ngerti ya sopo aku? Terus Sayyidina Ali, ngerti aku awakmu. Oh nah, ngerti aku. Sopo? Engkau adalah manusia yang diciptakan dari air yang hina. Engkau adalah manusia yang kemana-mana gembel sapi tank. Gembel pun ini. Nah, gembel ada ini. Nggih. Coba kira-kira jeroan iki ditokno ya. Bu. Kira-kira jeroan ditokno ya. Ya, ojo maneh iku. Wong ana wong kepentut nek bis ae, misale utawa ndek ngajian kepentut bes. Dadi sak majelis. Ya napa kira-kira? Wah, heboh ya. Sopo iki? Sopo iki? Sopo iki? Ngono isih ana sing kober tim pengendus. Ambek ngene-ngene diambung. Bokonge koncone diambungi situ. Kok cek perlu. Wah, akhire ketemon. Iki sing ngentut. Ya napa kira-kira? Dingkluk mabang. Ya, dingkluk bang. Ada nambahan adanya ada seorang wali namanya Hatim Al-Asom. Ngerti? Hatim Al-Asom. Hatim Al-Asom ini dijuluki Al-Asom itu artinya apa? Tuli. Beliau itu diceritakan ada dodol sayur ngeten lho. Nah, ketika itu ada ibu-ibu beli tuku sayur. Ketika tuku sayur kepentut iki ibu-ibu mau. Iya. Paling mari mangan napa? Mari mangan napa lah sing gas-gas ngono lho. Ya. Akhirnya tepak blonjo kepentut. Jenenge kentut kok kudu ngentut. Nek ngentut sengaja ana ngedeni. Lek wong kepentut iku ditahan. Ya. Dadi metune gak kira brot ngono, gak kira. Metune tit ngono paling. Lah, Hatim Al-Asam krungu. Cuma Hatim Al-Asam ini beliau kepingin menjaga agar perempuan ini tadi tidak malu. Ketika wong wedok iki takon regane pinten, Hatim ini, "Hah? Napa?" Ngono. "Pinten regane saya?" "Napa pinten?" Ngene. Hahe hahe ngono lho. Lho, wong wedok sing raine berapa abang emang kasih to abang. Alhamdulillah budek tibake. Tibake kupinge gak. Alhamdulillah, ya Allah, selamat, kasih to izin. Oh, iku lho wali ya. Olene nutupi urusan ngono aib ditutupi. Dadi wali nih. Lah, saiki ya viral. Ngono emor status kurang ajar. Blonjo sak ngentute. Viral. Ya, ono apa, Kang? Ono wong blonjo lho kok iso ngentut deh. Wis sing delok berapa juta, sing nge-like berapa juta. Lah, sing nak ngoten. Saiki lek ono aib wong iku diler, didol. Seneng sekarang itu, orang zaman sekarang itu seneng lek ono wong kisinan. Iya napa mboten? Seneng. Bahkan menjadi nopo istilahnya? Bukan trending nopo? Komoditas. Napa komoditas itu? Napa komoditas ini? Ya, jadi komoditas. Laku dijual. Ini mboten? Coba lagi. Ono lomba menek napa niku? Jambe Agustusan iku lho. Ya, lak lunyu ah. Iku ono sing menek-menek. Terus ono sing sampai dipanciki koncone celanane mlorot. Bisa setting. Ngoten niku napa? Viral. Lek zaman biyen, oh, nang dijumukno apa ta? Isine ya saiki gak. Nah, niki kita bahas bab mayu ini, ya Allah ya kali. Nggih. Nah, ini Hatim Al-Asam ini beliau sampai pura-pura budek. Lek wong saiki gak. Wong saiki kupinge budek. Napa? Golek informasi. Coba belanja nang Lijo. Yuk, kan berita dungaren kok meneng-menengan. Kan berita sing nek dibahas. Ya. Wong kadang wong wedok nglumpuk, ya wong lanang pisan biasanya ya. Nglumpuk ini. Ayo kita mulai rasan-rasan. Kita buka rasan rasa. Ya Allah ya Karim. Ya ini kan. Nah, sekarang kita maka matur ba'du sahabat. Sahabat tanglet kula nggih wirang ing Allah. Jelas para sahabat, kula nggih isen teng Gusti Allah. Kemudian Rasulullah mengendika, ana dene sak temene wong kang wirang ing Allah kelawan haqqil haya, sak temene orang yang malu kepada Allah dengan sebenar-benarnya malu iku moko arep ngrekso sirahe serta sak panggonane sirah, jogo si no ono napa moto terus lam lho. Niki lho, makane kate bahas bab isin niku abot. Kita mau jaga mata kita itu, ya Allah, gudone cobone ini mboten, Mbah? Ya. Wis buka ngene sak dalan-dalan disuguhi ngono. Iya. Pahe paket hemat. Ya Allah. Iya. Ya Karim. Joko napa? Sirah sak panggonane ana lambe. Robot lambene mingkem, lambene tangan komen. Nggih napa? HP ini lho. Iso kok bahkan lambene tangan itu lebih landep saiki timbang lambene dhewe. Kemudian apa lagi? Lan arep ngreksa wetenge serta sak pamangkone weteng. Jaga napa weteng. Jaga weteng iki ngabot. Jaga teko makanan haram. Teko subhat. Ya. Teko napa niku? Nyambut gawe. Terus nyambut gawe sing jujur, sing bener. Abot napa mboten? Abot. Wong kadang gak sadar iku yo iso goro. Ya, kadang gak sadar iso ngapik-ngapikno bareng awake dhewe. Kadang diwara, oh iki sing istimewa iki. Ya, padahal sing KW. Nah, ini berat ini. Ya. Al-haya minallah. Kemudian apa lagi? Weteng ngrekso farjine lan ngrekso sikil lorone lan tangan lorone. Arep elingo mati lan eling bakal bosok ing dalem kubur. Ngrekso farji, apa farji ini? Kemaluan. Apalagi zaman menika, ya Allah. Ya. Orang maksiat itu bukan lagi sembunyi-sembunyi, tapi terang-terangan. Coba jenengan, kita punya HP, iku ono iklan. Ada iklan itu. Ada satu aplikasi. Lho, iki gak didelok ya metu. Ada itu. Ya, isine wong jilbaban-jilbaban, ibu-ibu. Saya tidak tahu aplikasi apa itu. Itu sponsor itu. Kita tuh buka aplikasi nopo, kita buka aplikasi apa, itu muncul sponsor itu. Dan itu mesti 10 detik ini, bener. Ya, 10 detik. Ngenteni dilewati niku wong sik kon mendelik sik 10 detik. Ya. Itu ya Allah, aplikasi apa ini? Ya. Ya jadi tampakkan cuma diketokno wong iku sapa sing kesepian. Ini ada ibu-ibu muda. Nopo aplikasi nopo niku? Itu ada. Ya Allah, naudzubillah min dzalik. Iya apa iki? Ya, kudungan. Kok ngawur temen sing gawe. Ya, itu orang siap biasanya orang-orang ini, makanya tiang-tiang yang punya masalah rumah tangga itu kadang mereka itu melampiaskan untuk membalas suaminya atau istrinya. Iku dikei wadah iku. Nek wong gak ngaji nyemplung ngono iku. Ya. Engko sing wong lanang pegel mbek bojone, download aplikasi niku. Ya isine wong wedok-wedok sing sumpek-sumpek iku. Digathukno sumpek ketemu sumpek. Gak eling Gusti Allah, nyemplung wis. Ya Allah, itu ada. Makanya kita harus pinter-pinter memilah dan memilih. Ya Allah Gusti. Kemudian elingo njaga sikil lorone, njaga tangan lorone. Terus elingo mati. Meni bakal mati lan bakal bosok ing dalem kubur. Kita besok akan busuk di dalam kubur. Lek ngaji bab iki, biar lek ngaji. Ngajinya dulu ke Mbah Yai Alwi di Tanjung itu banyak yai sepuh dulu. Yai Alwi, Yai Munajat, Yai Sahud. Ya, itu ngajinya kitab sing bab mati tok. Sing ngaji wong tuwek-tuwek, arek nom jarang. Itu dulu kalau ngaji ceritano orang mati mulai pertama apa? Mulai sebelum dicabut ruhnya, mulai ngelake, wis mati. Terus apa lagi? Mulai didusi, wong didusi banyu adem, jadi didusi banyu panas. Ya Allah, mulai digotong, dikubur, mulai dibalekno ruhe, engko di kuburan dilungguhno ceduk kebentuk. Jadi wong mati ku meneh ruhe dibalekno nang jasate. Cuma tidak seperti kayak ini, tidak. Ya moro sadar duk, loh, ini aku iki. Loh, kok peteng? Ya, baru itu datang itu malah malaikat. Ya. Sampai mari takoni malaikat sampai engko bengi apa yang terjadi, besok apa yang terjadi, mulai keluar dari hidung cairan bening, dari telinga keluar cairan bening, oleh 2 dino 3 dino cairannya mulai budek ya. Terus yang busuk pertama kali itu apa? Mohon maaf, bibir dan dua kemaluan iki sing bosok di sini ya, sampai 7 hari wetenge mbledos. Nah, ini wong biyen ngajine ngene-ngene tok. Tapi lek ngaji ku jenenge medeni tok. Ya wong sepuh-sepuh biyen, tapi telaten eling kula. Mbah Alwi wonge sepuh. Ganteng ya. Nggo kitab tipis. Padahal kan sing ngaji yang tuwek-tuwek tok. Ya Allah ya Karim, itu ngajinya bab-bab seperti itu. Ya Allah ya Karim. Jadi berat memang. Mugi-mugi kula panjenengan diparingi rasa malu dumateng Allah Subhanahu wa taala. Monggo, nah, karena ini bulan Maulid, mari kita baca sholawat titik ya. Ya. Angen-angen gremeng-gremeng maca sholawat, arep-arep kula panjenengan angsal ridho Gusti Allah, syafaati Rasulullah sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi. Ya Habibi ya Muhammad ya Arusal Khafiqaini ya Muayyad ya Mumajjad ya Imam al-Qiblataini ya Nabi salam alaika ya Rasul ya Habib salam alaika salawatullah. Rabbana. رب فاجعل مجتمعنا غاية حسن الختام. رب فاجعل مجتمعنا غاية حسن الختام، واعطنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام. يا نبي سلام عليك يا رسول الله عليك يا حبيب. Ya Allah, jadikan perkumpulan kami, ya Allah, puncaknya adalah husnul khotimah, ya Rabb. Salawatullah wa karimil arwaha minna biliqa khairil anami, wa karimil arwaha minna biliqa khairil anami, wa balighil mukhtar anna min salatin wa salami. Ya Nabi salam alaika ya Rasul. Ya Allah, muliakan kami, roh kami bisa berjumpa dengan Rasulullah SAW. Sampaikan salawat salam kami kepada beliau sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbana tullah Rabbi farhamna jami'an wamhu anna sayyiati. Rabbi farhamna jami'an wamhu anna sayyiati. Rabbi farhamna jami'an bi jami'is salihati. Sallallahu ala Muhammad. Rabbi farhamna jami'an. Ya Allah, welas asih kami semuanya, ya Allah. Wamhu anna sayyiati, hapus segala kejelekan kami, ampuni dosa-dosa kami, ya Allah, ampuni dosa-dosa kami, tutup aib-aib kami, ya Rabb. Alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rzuqna ilman nafi'ah wa amalan mutaqabbalah, warzuqna qalban khashi'ah, warzuqna ya Allah, warzuqna ya Allah, warzuqna ya Allah al-mahabbah warzuqna ya Allah at-taubatan nasuha, warzuqna al-inabah, warzuqna al-mahabbah, warzuqna al-ma'rifah. Bika ma'al ma'rifah ilaik birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Wa sallallahu sayyidina Muhammad wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Al-Fatihah.